Kepareng matur bilih atur palapuran ing siang punika kanthi asmarandana. Ibu Dwija Permadani kepareng matur ing ngarsa minangka suleslirane lira Bu sagunging kadang siswa nampi piwulange guru cinukupna atur kula kepareng tumanggap atur panjenengan kadang siswa murih lampahing pawiyatan anggen panjenengan nampi seserpan wiwit saking purwa madya wusana saged kasembadan lulus raharja kalis ing sambikala monggo saged kawiwitan kanthi manunggu puja sinambung lantaran permadani kuncara sumangga. Semoga para kadang siswa kula aturi jumeneng sawetawis minangka perwakaning pawiyatan ing siang punika sumangga kula dherekaken manunggu puja manganjali wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Welas Tuwin Maha Asih kanthi njumbuhaken kalian kapitadosan soang-soang. Sumangga manunggu puja kawiwitan. Manunggu puja purna. Lancaran rumiyin apa? Oh nggih.
Kula aturi lenggah wonten pawan sekawit, matur nuwun. Lancaran permadani sampun saged sawiji. Mugi-mugi benjing menawi wonten ing Purnawiyata mekaten nggih. Ning perlu kula aturaken ingkang buka celuk menika mangke namung priyantun setunggal. Nggih, dadi wonten buka celuk pun mangke menika ora kathah. Benjing panjenengan mboten sisa namung setunggal panjenengan nambe. Nah, mangke dipun gladi nek arep Purnawiyata. Buka celuk sing pisanan pisanan iku awal iku iku ndak buka celuk. Iku wong pirang iku jelek siji tok sing bukane. Nah, buka celuk. Yaiku Permadani Binudi mulai Lestari. Niku priyantun setunggal. Binjing, menika ganingipun kersanipun panjenengan priksa. Ngaten ingkang dahat kinurmatan menika Ibu Dwija Ngedi Busana Ngajarira kepareng badhe paring. Piyambakipun dhateng panjenengan paring wong murid paring andaran Ngedi Busana Ngadi aja nganti kuwalik. Ya kene mangke dipun terangaken. Nek ndak ngoten ya nek sesebutane Ngedi Busana Ngadi Sarira. Menika panjenengan kedah ngertos dayanipun. Mangke kababar. Nika ingkang dahat kinurmat menika Bu Dwija Ngedi Busana Ibu Tatik Mustajab mangke badhe pitepan kalian panjenengan nggih. Nah, guru Permadani ndak pantes ya wis ana pantes. Lah menika guru-guru Permadani wonten Kabupaten Pati. Alhamdulillah. Kula remen nek murid-murid iku ana gurune atine seneng ngono ku. Dados panjenengan mangke migatosaken. Migatosaken dhateng bu gurunipun, dhateng bapak gurunipun. Ndak ngono Mbak Rita. Nah, wong mulang. Mbak Rita nek mulang ndak ngono. Murid-murid ndak ya. Nun sewu. Semoga mangke dipun wigatosaken Mas Kes barang kira mulang muridé kan do. Nah, ngaten menika yen Bu Guru nek Pak Guru nek mulang nggih ngoten nikalah. Supaya murid-murid menika mangke saged kalian panjenengan, saged benajeng, saged pawan rembak lan sanesipun. Semoga pun menawi badhe nempangaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Sanitiasa langgeng tumedhak tumanduk lumintu lumintir ing jiwangga panjenengan sami lan kula waraden sagung dumadi niskala satuhu. Ingkang dahat kinurmatan pangarsa pawiyatan Permadani Pati Kanjeng Raden Haryo Seno Hadiningrat ingkang beken dipun aturi Mbah No. Mbah No nggih. Mbah No. Dwija pendamping ugi para kadang pamong, Bunda Hanum, Bunda Kloro, Bunda Dwi, Mas Indra, Mas Andi, sedaya para kadang Dwija pendamping, para kadang siswa Permadani Bergodo 3 kalih ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin kula nderekaken ngaturaken raos puja puji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang murbeng dumadi awit saking sih wilasanipun pramila ngantos dumugi kalodhangan siang menika kula lan panjenengan sami saged pinaringan sehat ugi dipun keparengaken sami rawuh ing gedhong SKB menika. Saderengipun kula lan panjenengan nyinau nggih, nyinau sareng atur nika pitepangan nama kula diketok-ketokno lho ono sing arepe. Oh ngoten. Nggih, nama kula Mustatiah, nama Srawung Tatik mawon nggih.
Panjenengan saged nyeluk kula Butati menapa Eyang Putri nggih saged. Nggih, Eyang Putri. Griya kula wonten Ngagel, Kecamatan Dukusti. Paling ler kula nggih. Kadosipun boten wonten ingkang ngaler-ngaler malih nggih menika. Wonten nggih. Panjenengan pundi, Pak? Seluwak mengilen kula ngaler. Nggih, pakaryan kula sok ditimbali diutus rias. Juru rias nika nama rias kula Naura Omah Paes. Nggih. Sampun nate tindak ngagel? Nate. Sampun nate tindak kopior ngagel? Nate nggih. Asring nggih. Lah menika majeng sekedhik dumugi rompok kula. Nggih. Omah kopior ngagel, Naura Omah Paes ugi wonten kopioripun. Monggo katuran pinarak. Nomor HP kula 082 3024 989. Mbok menawi mangke wonten ingkang betah napa saged ngontak wonten nomor menika. Saged nimbali mbok menawi pun betahaken ageman napa-napa ngaten. Nggih, napa rias kula tenggo. Kula dipun dawuhi ngaturaken dhateng panjenengan seserepan ngedi busana lan ngadi sarira. Menika tujuanipun damang dhateng cakrik tuwin pengagemipun busana adat sarta penganten Jawi. Wosing tujuan pono kanthi tlesih babagan busana adat putri gagrag Surakarta saha Ngayogyakarta. Pono kanthi tlesih pangetrapipun busana adat putri gagrag Surakarta saha Ngayogyakarta. Lajeng pono kanthi tlesih paes penganten gagrag Surakarta saha Ngayogyakarta. Ibu bapak kadang siswa bergodo 3 dosa kalih. Monggo sami nyinau sareng nggih. Kula percados panjenengan langkung pono tinimbang kula ngadi sarira. Apa Mas? Ngadi sarira. Oh menika nganu napa wewangson. Ajining diri dumunung ana ing lati, ajining sarira dumunung ana ing busana. Nggih. Nggih. Tumrap piyantun putri kedah saged jagi sarta ngupaya supados kaendahing sarira ketingal wonten perbawanipun kanthi ngupaya lumantar mental lan spiritual, lahir lan datos. Ngadi sarira menika saking tembung angadi. Adi menika artinipun tegesipun linuwih. Mujudaken pangupaya supaya kados pundi supados salira saged ketingali nangkung saking sasami. Kalangkungan kala wau saged kadamel saking jawi salira, saged ugi tuwa saking lebet salira. Napa Bu nika nggih? Inner beauty nggih. Oh nggih, wis menika ingkang saking sanjawining salira saged dipun upaya lumantar olahraga ingkang temata dahar kajumbuhaken kalian kebetahan boten kalangkung ngunjuk loloan utawi jampi petek lan sanes-sanesipun. Petek niku napa? Pijet nggih, dipetek-petek ngono, dipun pijet nggih. Ingkang saking lebet saged dipun upaya kanthi tirakat ngibadah kanthi tumata ngendhaleni sawernining hawa nafsu. Mboten sok napa nggih, muring-muring menika nggih. Nggih. Nggih berat. Nggih, menawi ibu bapak guru menika sampun nganu nggih, sampun terlatih ngaten nggih. Malah mboten nggih. Selalu wonten nganu menapa?
Ujian nggih. Oh. Panjenengan rumiyin menawi nggih ngoten kados kula. Ndek alit. Menika ngadi salira ingkang tuwuh saking Jawi nggih. Panguparaning wadana. Wadana napa nggih? Wadana napa nggih? Panguparaning wadana. Ah nggih. Wajah. Waradin. Rata, ampun, mboten wonten irunge. Mosok rata. Wadana niku rai, wajah rai, nggih rai. Wadana. Menika krama inggil nggih mana? Wadana nika. Panguparaning wadana antawisipun telaten resik. Ibu bapak nggih sampun nganu nggih biasa resik ngagem napa pembersih nggih? Pembersih, lajeng sabun muka. Napa malih, Bun? Ah, nggih. Ah niku terakhir mangke. Air wudu. Ingkang nomor kalih nyenyeger wadana. Nyenyeger niku ngagem penyegar. Nggih, penyegar. Lajeng urut utawi masas. Wah enak nika nggih. Dipun urut-urut piyambak ngagem krem. Nggih. Menawi dipun urut yang sanes malah keco malih. Nika wonten salon-salon nggih. Pesel masas. Nggih, leres. Kalih kadangipun piyambak nggih. Malah sae mboten bayar. Nggih ra? Nggih, gantosan. Mangke sing kantun wis kadung ngantuk sing rumiyin. Lajeng paring pupuk. Dipupuk nggih kados nggih. Nika dipupuk ngagem wedak adem. Wedak adem nika pupuk nggih. Lajeng pun masker. Masker mboten masker hidung niku mboten lho nggih. Masker ingkang napa ibu-ibu ke pasti paham, mestinipun langkung paham. Ngagem masker. Biasanya niku lho Bun. Bengkoang. Napa malih nika? Ingkang timun. Nggih. Nggih. Seledri. Saged nggih. Lajeng ginakaken pelembab. Wah niki paling pono niki ibu-ibu. Pelembab, moisturizer. Nggih. Skin prep. Nggih. Skin prep. Biasanya ngagem to? Pertama sunscreen, lajeng wonten serum. Wonten malih napa, Pak? Mboten pirsa. Mboten pirsa. Sunscreen, serum, moisturizer. Napa malih? Lajeng ngagem napa? Ya Allah, Bapak langkung pono menika lho. FIFA nomor sekawan kados wedake kula. Nika njumbuhaken kalian kulitipun nggih. Mbok menawi kulitipun boten wonten masalah napa-napa, normal ngagem bedak dasar bedak ingkang cair mawon, kados liquid ngoten nika. Kelly. Ya Allah, dek mengingatkan kula zaman rikala semanten. Lajeng napa nika cushion. Cushion nggih. Dados mangke nika mboten aurat ngoten lho. Mboten terlalu dempul ngoten. Menawi ngagem dempul nika rak kesanipun kandel nggih Bunda nggih. Suhu nika. Menika dipun jumbuhaken kalih werni kulit. Ampun ngantos werni wedakipun kalangkung pethak. Nggih. Mangke kesane pripun ngoten lho nggih ha. Tetes kelawu nggih. Sak mboten-mboten nika setunggal apa ya? Satu tap di atas, satu ton di atasnya saja. Nggih, setunggal mawon. Ampun kathah-kathah. Nah, mangke nika
Pripun nggih ngetesipun ngaten nggih. Nika nggih. Kalih totok nika nggih. Kedahipun sami. Nggih. Lah menika lho maksude kula. Nggih. Ampun ngantos kados ngaten. Mangke panjenengan boten pede. Nggih, lajeng panguparaning badan kanthi petek lulur dipun pijet kalipun dipun lulur. Wah enak niki mbayangke. Nggih. Bapak ampun bayangke nggih. Bayangke lulur Pak jenengan. Ampun bayangke. Lajeng ngunjuk loloan utawipun jampi. Nah nek menika ya bapak biasane. Nggih, padatan nika bapak-bapak ingkang remen ngunjuk jampi. Ibu nggih, Bratawali. Wis. Pahit lho niku. Oh, nggih sari rapet menawi Ibu. Sari rapet. Lempuyang. Lajeng napa malih nika? STMJ. Nggih, kunir asem. Wah, kunir asem seger nika nggih. Buyung upi kala rumiyin rikala alit nggih. Buyung upi. Ngadi salira malih ngupaya olahraga. Olahraga nggih. Olahraga ngoncak-ngoncok teng griya ngoten niku olahraga mboten nggih? Mboten. Nggih. Ya Allah, nyenengke ngoten ingkang ngajeng. Nge-gym, oh iya. Aerobik. Napa malih, Bun? Wih, kok angil-angil. Nggih nika ibu-ibu. Oh, ingkang niku nggih. Trambolin ingkang mencolot-mencolot nika. Bapak olahraganipun apa, Pak? Senam. Senam SKJ. Oh, ngoten niku olahraga, Pak. Dianggep sekolah olahraga nggih. Olahraga niki berarti nggih. Nindakaken agami kanthi leres tansah ngupaya menggalih ngendikan lan ngraosaken ingkang sae-sae. Napa nggih ngoten niku namine? Berprasangka baik niku lho. Nah, niku lho. Nggih. Menawi husnudzon nika raose sekeca nggih. Mboten bulet ngoten lho raose. Nggih. Husnudzon. Nggih, berprasangka yang baik-baik saja. Fakta yang Wah, Bu Guru itu kata-katanya. Lajeng panguparane rikma. Nggih. Napa? Kramas. Ngagem sampo. Ngagem sampo lho nggih. Krembat. Sampo merang kalau rumiyin ngoten nggih. Ngangge londo. Panjenengan pirsa no, Pak? Mosok nggih? Pirsa nggih, Pak? Oh, ingkang senior-senior nika tasih pirsa. Sampo merang. Londo. Londo napa londo? Londo. Nggih. Londo DH. Londo. Londo niku napa? Toya niku, toya merang. Dados merang niku dipun bakar. Dalem. Kalau rumiyin ngoten nggih Pak nggih, dereng wonten sampo ingkang botolan nika dereng wonten. Nggih, dipun saring. Wonten Cubi mawon. Wonten nggih. Dereng wonten sampo Sansil. Nggih. Lajeng ngedi busana. Ngedi busana, Mas.